Mas yo jare dalane lunyu demi tresno kowe aku tetep mlaku ra peduli panas udan anggenku berjuang mergo episode isih panjang. Aku tresno kowe ramung sedelo ra cukup itungan sedina rong dina nanging wis suwe anggenku mendem ning dodo nganti tiba tangi wis talakoni pot-pote belani wong sing tak sayangi pingine ati kowe kendang tak duweni atiku wis ora sabar pingine kowe kendang tak lamar terus aku nikah karo kowe nanggap orkes tamune ben rame atiku wis ora sabar melok nyanding kowe lan guyon ning kamar penak no asik-asik yen mengko sing becek wis bubar bubuk manis ora usah damar nganti tiba tangi wis talakoni pot-pote belani wong sing tak sayangi pingine ati kowe kendang tak duweni atiku wis ora pingine kowe kendang tak lama terus aku nikah karo kowe nanggap orkes tamune ben rame atiku wis ora sabar melok nyandeng kowe lan guyon ning kamar penak no asik-asik yen mengko sing